empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok nguman-uman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, ora sampe melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adikku ya toi pati kok, Tru. Ora usah semelang nek mung dunak-unakke ngene aku wis kulino. Aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik. Ngopo kok nagih? Aku sing utang wis santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane. Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Wih lah. Aku tak ning jaba ya. Ning jaba ana, minggat sisan kono. Ora wedi aku nek mung ijen kaya. Tinggal tenan kowe. Tinggalen. Rumangsane ditisik nggawa aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sikik kono. Dumeh do nggawa kendaraan dhewe-dhewe mulih sikik kono. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau kok wis ora tak pikir nek mau. Kowe ngunekke Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, njangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo to? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina. Pancen kepara nyata. Gadiwa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngiyas karo utusaning wong Astina. Pancen tak sengaja kowe arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngenekke iki yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nek sampean arep jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kentir ora? Lho arep kentir kene iki anak ratu. Alah, ora tandadamu anak ratu anak omah anggere kentir ya kentir ngono beres to. Wong nyatane ya kentir kok sampean geger. Tur sampean niku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Wis kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetot. Mulane kok esuk tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu sambaya ngendang loro temon. Mula sampeyan dadi pepalanging Baladewa. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Oke. Monggo dadi pepalangku kowe. Wis saiki bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Snet kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Snet ki wong desa. Adimu Bambang Snet anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu ki ora melek mripate. Kon ngilo karo cengele bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Mangjat kurda srumaba